iki lho guys. Kuliner bakso yang ada di Cepu, bakso Samsis yang ada di Desa Sumber Pitu Cepu, guys ya. Antrian itu loh, sama ngatur motor-motor betul itu. Masya Allah. Ini pakai apa? Antara baksonya yang enak atau pakai pesugihan? Mistis. Kuliner Nah, itu guys yang tak pakai Mas Suryo ya. Sebenarnya aku nganggo ngono kuwi sebenarnya bener omongan pemirsa yang ada di komentar bojo kuwi sudah lama. Dicak ya. Iki zaman Janet Tim Super Mas Suryo. Malah suwi sampai Suwi. Zaman Tim Super ben wis. Wis kene wis gawe ngono-ngono kuwi jak yo. Wis ngono kuwi. Tapi cuma karena memang aku saiki kan sosial media kan juga sudah banyak perkembangannya terus diupload di mana mlebu ning kene ngono gitu. Dadine wong iki ngerti ki luweh gampang Mas yo. Luweh gampang, luweh FYP cepet lho guys. Tapi carane FYP kan akeh lho carane saiki. Nah yo dadine yo ndek biyen mungkin wong gak nonton kontenku terus kenal tes iki jak yo. Tapi nek kata-kataku tangku terus terangnya wis suwe lek ngono kan. Justru nambah meneh diri dari konten jenengan ngerti enek dinggo. Harus Mas seneng. Iya lah. Kayak aku beri jarku kan super. Kene nek dalan-dalan ngomong Setiap wong ngerti awake dhewe mesti super. nanti sih ngono. Super ngono kuwi. Tapi wong jenenge wong yo beda-beda, guys. Nek super kan ora kok leluhur ya, Bos. Nek wong kan mau kok leluhur, gak boleh dipakai sembarangan ngono. Ora angger. Kau langgar. Yes, pokoknya intinya nek saka Mas Dimas kan mau ya wis nek enek kleran karone kan jalur sepuro. Kan wis jalur sepuro to. Cuman nek menurutku ki yo ki mau lho. Kadang kondisi wong ki beda-beda. Pas nonton ide kondisi lagi di masalah kopi kan kene ra ngerti sik kudune responnya apik kok malah dadi kaya ngono ki piye ta aku yo kok ngene tak kira apane misale dene iku sebagai yang punya bakso dia ora trimo nek baksone dindo kuwi pesugihan iki kene sik masuk akal ya kene kleru cuman nek secara iki mau ki aku sampai saiki kenapa aku mau ora enek omongan karena ora enek sik masuk ning pikiran leluhur nek leluhur yo bukane kan mau sampean ngomong sampean duwe kanca sing ngene kuwi mungkin kan kancane sampean ki yo kancaku aku duwe pengalaman tentang horor iki ora mung sebulan rong wulan sedina rong dina tahun-tahunan bertahun-tahun aku duwe kanca sing wong bener-bener spirituale keraton oh iya wong keraton malah wong keraton dhek kuncen dhek wong keraton bendinane finjer ning keraton. Iya. Kuwi gak sampai separah kuwi. Mungkin nek kene ngomong ke leluhur kaya apa ya? Nek ternyata kaya Cepu kan Jipang dan lain sebagainya. Kuwi mungkin aku sih iso rada masuk akal lah. Tapi nek kaya ngene iki mungkin kan kepercayaane bapak iki duwe kepercayaan dhewe. Ini kan juga ora iso piye? Ora iso menyalahkan. Jare sing jaga kan Cepu wong. Nah, kuwi kan kepercayaane wonge mungkin ya seperti itu. Lah kenapa piye misalnya apa ngeyel? Wong kuwi kepercayaane wong kan. Oh iya. Kene kan beda kepercayaan guys. Beda kepercayaan kene nek misale dipermasalahkan kata-kata mistis, ya silakan dipermasalahkan. Kan ini jaluk sepuro. Kita sudah minta maaf dan tak tanyakan itu kan sudah masuk di haki atau belum menggunakan hak cipta lho guys kan. Mamane urung kan juga nek mempermasalahkan yo monggo kita manut kan. Kene iki wong iki manut guys. Manut. Pengen secara hukum yo kene manut. Secara baik-baik keluarga. Iya kita juga manut menunggu cara hukum bukan kene nantang enggak. Maksudnya biar tahu salah kene iki ning ndi. Iya. Mau pengen ngono iki guys. Kene pengen ngerti salah ning ndi. Soalnya nek kene bahas yo. Oh mistis kok apa lah. Channel iki ngene iki kleru apa kan kene ora. Konten taek apa enggak. Wong tak delok mau kontennya juga wow mistis mau jalan goib mau terus lama enggak upload to Mas. Dedek biyen upload kae. Lah nek bingung nuntuti ngene iki ya kaya komeng piye terusan lah ape nuntut. Komeng Sule. Begitu. Uhuy. Mana kuwi? Mbah, kuwi karwane malah ning TV nasional. Ya spontan kuwi. Aku terus terang lek nggowo wow mistis iki ora entuk duwe apa-apa ngono.
Nah, wede orang konten kok ngene iki ya ora entuk apa-apa, ngomong wow mistis 1 jam penuh pun juga gak entuk apa-apa. Ya ora? Yo lah sing ngentoke diri sampean kan super rewi. Super kuwi Dimas Zainal ora enek Ning dalan ya. aku 7 tahun 8 tahun ngonten iki tek ning dalan. Dimas, wow. Wis ora enek, Cuk. Super. Ya ora, Cak. Mesti ngono. Ayo sekono mau lah. Ini ora enek niat piye-piye, Mang. Mak Dames, mana rasa imah? Los, ayo lek Dames. Mak Soimah dari hal-hal koyo ngono kuwi. Mak malah iso ketemu Mak Soimah. Diundang ning gene Mak Soimah. Live karo Mak Soimah. Wong sing besar kuwi Mas yo. Sing diceluk keluarga kuwi malah dadi partner. Yo ora Mas? Yo kene kan menghargai bapake mau kan mungkin nontonnya maunya ning nggon sosmed. Di notis terus teko ning omahe kene iki yo apik, mesti yo bener lah. Cuman mungkin kedepane dicermati sih lah yo. Cermati saya Pak. Mbah itu kita dapat mungkin wong iki mikir iki yo kuwi mau lho. Enak leluhur atau kita dapat memanfaatkan jargon ngono kuwi untuk mencari keuntungan. Nah, tidak Pak. Karena saya guys, kita makan dulu lah. Kita makan guys. Ini dapat info lagi. Ya boy. Jadi dari kantong nganggur ya. Nganggur iki rek KPI tak kontak. Yo, sama. Ayo oke Mas Kursi on. Mas Kursi on. Ya ya oke, ayo. Nanti. Tuh, sambal enak. Ya berasa. Sambal sini jelas enak guys. Karena kita pernah kesini tuh mistis. Di jari sego gorengnya. Ini tawa sego goreng. Nah yo. Ono iki tawa sego goreng. Saiki sego goreng ora di display. Oh, ora. Oh. Ora bes. Ora bes sambel nek. Ayam goreng kok ora enak ya? Ayam goreng enak. Maksud jane sak. Gak enak, kayak kayu enak goreng. Sambel mistis guys. Sambel di sini memang benar-benar nggak pernah gagal. Itu cak enak cak. Yuk gak gagal cak. Enak. Mau mati yuk. Terus sampai sarapan matur ya. Yo mangane sampai maneh pe. Awam kurun salah setahun. Kosong. Enggak langsung wonge. Neng Prabu renek. Neng kacung renek. Iki kene sing dari postingan kue yo. Boleh dari postingan kita aja. Kalau ada nama Ndang mangan. Sing serang atas ya. Si warak tenan. Diwarakine. Wah. Sentere ben kuat. Turu. Jelas. Warak itu turu. Bareng ngantuk. Ayo Mas, sithik-sithik pesen kopi kono lho. Ya nang dah. Kopi, enak kopi. Apa kono lho. SS. Makan boys. Malah kosong kowe iki. Junding jerangan. Gawe dhewe nek ora tambah mangan ngene iki susah. Makan dulu. Jare aja sambel enak mo. Adi lagi ngerasakno iki. Ya tapi yo. Mendinane rame nang lawu. Oh iya. Ora mlok lawat sih, guys. Mas Topak cocok ora? Cocok. Tau mangan ngene? Tahu. Tahu Ora ya. kudu sambel. Berarti langsung kuwi ae. Enggak. Oh ya lah iya maksudnya dicek-cek. Hah? Dicek-cek dhisik omongan nyanteke. Yo Kediri Blitar ku lho, Mo. Tapi Kediri iki wilayah kancane utuh Mas Dim. Ora, Iya lah. Sampai tahu diceritani nek Kediri iki wilayah kancane apa ora? Dicek lah. Wis ora. Hah? Kenapa? Aku pengen ngetraki ndase wong iki. Itu wani tenan. Halah wani. Nek tak nek mau mbok ketaki ra yo. Sopo? Angkrik kowe ngomong di wilayahku. Nah. Wilayah mdu.
Kowe kan nyekel Kediri. Heeh. Nek tak nek mau kan nyekel Cepu. Sambitan. Wilayah ini kene bakal berkunjung ning wilayah Mandor, guys. Pirang tahun kene ngono? 1,5. Oh, 1,5 wis kejak-jak ya. Aneh sih. Terus guys, sudah jam 12 guys. Dan kita makan dulu. Makan dulu guys. Menu apa hari ini? Menu apa? Hari ini sambal telur, urap sama mie. Makan yang banyak, makan yang banyak. Kita hari ini bakal ke wilayah kekuasaannya teman kita Kediri. Kediri apa? Ya, saya tahu cerita nih, tahu nyekel Kediri 1,5 tahun kan. Oh, iya. Ya. Ini Ya, kayaknya ya. kudu siap ngetaki dasi wong Ya, dalan. Aman, ada Dewe kita. lah. Kediri bos. 1,5 tahun bukan waktu yang sebentar, ya pra. Kediri kota apa emang? Kota apa Kediri? Lombok Jero kota apa? Kota santri. Terkenalnya kota apa? Kota santri. Santri. Ora ada tenan pora. Buka buku ya. Angin. Nganjuk. Kota hujan nih. Bogor apa piye? Lah Kediri. Sampean apa, Mas? Kota santri. Ikan. Ikan Mas sama nasi. Ikan semua nih, menunya ikan semua. Ya, aku lagi bermamau, langsung budal. Antara baksonya yang enak atau pakai pesugihan. Wah, mistis. Kuliner bakso yang ada di Cepu. Iya. Sejak. Ya menurutmu piye? Jargon ngono ki aku malah seneng ya cara ya. Cara wae di jargon dinggo ni seneng. Seneng ya. Seneng ya. Seneng jargon ku tinggo. Ya padha karo kene promosino kan ya. Iya, malah aku tak potong tak upload ning genku to ya. Iya, Bro. ngiang-ngiang malah wah iki Dia sing ora seneng Manggo Dimas Sena. Lah aku ki lho. leluhur. Kuwi Ora, mau. iya. Pini sepuh. Hah? Iya, leluhur yang menciptakan. Nek kuwi aku yo gak iso komen nek leluhur. Leluhur, kowe piye on tanggepanem? Nah, Mau kok gacor mono? asine yo gak piye-piye. Wong kaya komeng duwe uhuy, kuwi kan sering dienggo wong-wong ya ora piye-piye leluhure gak marah. Itu kan cerita karo leluhur. Kok kelur ya. Ora leluhur, Blok. Nek ki mau apa ki mau? Jet ki mau? Wow. Iki kan kok kelur e. Wong Arek mesti. iki baune iki lho. Berarti aja wow. mistis. Ya Ngono padha ae, toh. Mas. Sing berarti baune le. Wow. Tangane karo nanti. Iya, karo wow. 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 Kalau tanggepanem piye? Ki wani guri wedi silet to le. Malah ngono yo. Udah kok gacor mono kowe tarung-tarungono. Anggres mlempem meneh sudah. Potong warung lempem. Wedi, asline iki wedi. Ki piye men tanggepanem? Nah, aku yo wis kudune malah seneng lah. Yo. Dek mau ra ngono. Dek mau. Lah piye? Leluhur mono. Leluhur mengo. Ya, Leluhur udah nyiptano kata-kata ini. Loh. wih. Loh. Iya Pak iki lho. Aku ora tahu kok. Yo kowe gak tau Kok nek berarti kira dipethuk pengalaman leluhur, pertama, Pak. Pak. Jadi petukno leluhure terus piye kowe? Lah yo. Nantang malah. Makanya pengen roh leluhure Cepu kok. Lah kuwi mau no kok. Kuwi mau sing magri cepu. Mesti Di Joko pasrai. Cepu, Pak. Jadi pasrai mang. Di pasrai Joko Cepu. Wis nganu. Kaya awakmu berarti sing jaga wonge dhewe. Iya. Kowe diawasi. Kok diawasi Joko? Lah iya kan diawasi. So kan diawasi yo mo yo berarti. Di pagri. Me apa emang cara peran me apa diawasi? Iya, pergerakanmu dia tahu semua. Contohnya apa Rasa contohnya? diawasi ora rasa dijogo. Duwe. Itu ae. Dadi ora rasa pergawe aku. Iya lah. Piye? Bener ora? Ora tanggepanem ki mau lho cara mono iki lho. Kok iso Lah yo njaluk ki duit? mang. Piye? Wong kata-kata ngono kok ora oleh.
Di mau ke ora ngono. Malah gede nah iki. Apane sing gede? Perkitiu. Iya gede. Kayak sapa? Pesule. Lah iya, ora masalah jargon deh. Leluhur. Leluhure gak Pini ngoleh. sepuh. Sing ora Ngono. trimo ki leluhure. Kowe ora pini sepuh ora le? Nah ora trimo ki lah yo ngimpeni wong ini iki. Lah sing diimpeni kan ketuane ku mang. Arep kok diimpeni ora? Iki ero. Sing timpeni wong e mau apa? Iya, sing jaga kan kuwi. Sing menyokong Aja sembarangan sing nggone kan wong kuwi kan. Kowe piye, Pak? Kita dunung, Cok. Ora roh konsep kowe. Karo pini sepuh lagi. Paham berapa? Leluhur ngono ki. Ada leluhur berapa? Tapi kowe percaya mistis gak, Pak? Percaya ora percaya yo. Iya percaya Iya. Nah wong ngene iki 50-50 Iya, lah. Ya percaya ya ora kan. Waduh ae mbek ngene iki. Ngono kan. Kata mandiri piye? Apa gawe apa wae gaor-gaor. Perkitiu. Aku nganggo kuwi ae saiki kok. Kenapa? Mending pini sepuh ae. Kowe dipeni ora? Kowe dipeni ora? Pini apa lah? Pini sepuh. Ya sing gaur ku lho. Sing bau ku lho. Nek wong gak apa-apa, leluhure kan sing gak trimo. Kan sing gawe marah leluhure ber. Ora Dipeni pra. kamu lho. Tidak boleh Lah kan kowe sembarangan. sing nganggo kan kowe. Dipeni pra. Asline ku yo nganggo itu. Nah, Ndek apa? goleki Kowe. delok pepesane iku lho kon goleki lah enek. Kowe wow ae. Mbak, aku tok bisnis tok ae. Ora nganggo kowe ya. Iya. Kowe kan lengkap. Wow. Sak tanganem yo. Sak Kudune leluhur. Le maning kowe. Lah yo. Dirayu manis silet le. Piye? Mau di mau gacor saiki. Lah kon iki kan leluhure sing gak trimo. Kowe tau di nganu ora? Dipeni ora? Ora tahu cok, mimpi opo ya? Berarti wonge sing dipeni. Yang muring-muring. Kowe aja nganggo kata-kata iki kok tau ora? Aku sembarangan. Ora oleh nganggo yo wis. Kowe ki jenenge prikiti yo pon-pon. Yo, mosok ora dimpeni blas. Ora oleh nganggo. Wow. Gini iku lho le, gini sapa? Ki sapa nek ngarani iki? Kire. Kok kiri. Libat ae le, libat. Meneng ae. Meneng ae. Kosong. Parah. Ya wis lah, mana ya? Iki guys jadi ke kacung lho, guys. Mas Nopa guys iso kacung iki gak apa-apa ya. Lagi. Stoknya kosong kono. Jadi sepurane nek ora sedene kacangnya ning Pak Min ya Mas di kan ape milih-milih. Oh iya, Oh, iya. sorry, Pak. Brione piye? Briyune piye?